kinudang-udang tansah bisa lelabi rasa dan drama ngayomi kata susila dadi dapat teladan baik iku senangan tujuh dari sana meridu kaya kau itu urip kabudayan itu rasa dan bangsa Mantara Mas Gareng monggo pinarak tinggal Mas Gareng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Bayu. Saya esuk ora saya atis ning saya anget. Merga sing mirsani sing keparang lenggah Mas Gareng. Suasanane isih kenceng. Wah, saestu ya. Ya niki wong syukuran ya tirakatan kangge kemajenganipun koperasi karep menika. Apakah arti dari tasakuran? Tan niku tandhanipun piyayi ingkang kandel imanipun. Nggih niku ta. Terus sanusahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Terus kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Terakhir anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Saestu. Niki direwangi melek niku ora ana liya mung kejaba nyuwun sih nugrahane Gusti Kang Nyipta Jagat. Leres. Moga-moga koperasi karep ke depan semakin maju dan semakin kuncoro anjayeng bawana. Nggih. Amin. Moga-moga semakin maju dan koperasi karep bisa untuk contoh pengusaha-pengusaha lainnya. Nggih. Artinya contoh ya iki lho, berusaha tapi tetap tidak meninggalkan budaya. Leres. Awit ngeten Mas. Kyai Bojonegoro umumipun nggih lajeng para pepundhen kula wiwit panjenenganipun direktur utama ngantos sak jajaranipun mandhapipun para karyawan niku agama ya digawa budayane ora ditinggalke. Leres Mas. Mula mlaku seiring sejalan. Hawane mriki ya kepenak banget kok. Nggih ta? Nggih enten tembunge nika dengan ilmu semuanya mudah, dengan agama semuanya berkah, dengan budaya semuanya menjadi indah. Leres. Kula tak nembang dandang gula. Cocok. Tolak balak ngoten niku Mas. Oke. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jem setan datan purun paneluhan tanana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling ado tanana nyaket mring kami guna duduk pan sirena tolak bala sholatullah salamullah ala Rasulillah sholatullah ala yasin kabibillah dah padang rembulan rembulane tanggal-tanggal 1
siji yen pengen urip lumayan sregep ana anggonmu ngaji dadi petani salate aja nganti lali apa meneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur yen garap sawah salate aja nganti wegah apa meneh yen wayah panen salate aja nganti lereng yen dadi sinden salate aja nganti leren sinden asmane niken salindri sregep salat lan sregep ngaji salat yen dadi dalang tansah kungkem ngarsane pangeran dalang pandu gandang sasongko salate wis ganep 5 modar lha wong diiringi penake kaya ngene kok iringane karo irami kekencengen repote yen dadi yoga salate blas ora ana yoga sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan syukur ra kendange lah wong pengendali gamelan semene oke kok. Justru itu pengendali ana ta irama kencenge kaya sepur ngene iki. Lah niku ngetokke nek panjenengan iki semangat, ngono. Semangat ki napase kuat ora kuat semangat. Apa nyatane panjenengan iki ya hebat. Ya hebat to hebat. Sak ceceke Mas Garing iki tembang kok mesti iso. Ya hebat ning aja dipeksa. Selawatan wis diaturake. Sik aku. Lah piye? Dalang wis sijan wis yoga wis ingsun. Oh iya. Repote yen dadi sinden wis. Piye mau? Salate wis mesti kopen. Sinden iki kan salindri. Sregep salat lan sregep ngaji. Oh iya. Sinden wis. Wis. Dalang wis. Wis. Yoga wis. Wis. Saiki ingsun. Oh iya. Dagelan. Kabeh iku duadil. Oke. Ditembangke siji, tembangke kabeh. Ono merata kok. Nek ora adil ndak dikira Mbak Cindri Mbak Ciladan. Kuwi pimpinan sing ora becik ngono kuwi kowe. Nggih. Contoh kaya koperasi karep. Gitu. Ora ngembang Cindri Mbak Ciladan, siapapun boleh. Gitu. Pak nyambut gawe teng mriki. Heeh. Nek nganti ora. Kowe ora kesel to dalan wiwit sore omong terus ngene iki. Pancine aku nembang kowe ngomong, nembangku kapan iki jatahe dagelan kudu tak tembangke. Malah aku ngomong dhewe no. Lah yo. Ayo saiki dagelan. Ya. Tak kuwi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh.
Diapik-apikke. Sing tunggal ngilmu lan guru kalian kula ampun nggodha. Repote dadi dagelan. Kosek. Wis no. Lagi salare kok mbok suwoke mbok deke. Piye to? Iki sapa sing lagi repot? Piye? Iki kowe kotake aja mbok tutuk, kotake aja. Ora tutuk. Guang kali. Wis. Mari kowe ngene kono suwo. Ya wis. Wis ngono aku ora ganggu. Repote dadi dagelan. Piye? Mas, aku yo bolong. Masa bolone Mas Gareng to? Heeh. Nggih napa mboten? Hidup mboten. Ya tabuhana to cah mesake. Oh, iki tabuhi to. Ya. Dwijo iki. Ya dilegani yo cah tabuhi mesake cah. Ya. Repote dadi dagelan. Saon. Iki jamane iki jaman modern kok isih ana tabuhan lesung. Lah wong kene iki sing kamling ya sing digalak. Ya digalake iki nduk tak sewake gamelan sakmenake iki nggo apa? Dadi tabuhi gamelan siji-siji. Iya no. Ya tabuhi siji cah. Percuma no. Ya siji-siji do rungokno sengane ora nglegani wong tuwek. Iki lho, godhong kates iso gawe lega kok. Ya tabuhi siji-siji. Ya Mas Gareng, wiwit. Repote dadi dagelan. Kayak film horor. Panjen yogamu iki diampun. Kok nesu. Oh, masa nabusi. Piye? Nabusi siji-siji, maksudnya siji-siji iki. Waduh, notasine siji-siji ning nabuhe bareng jreng. Oh, alah. Oh, dora aku kok ya. Ya. Dikongkon Dwijo iki sing genah. Ya. Weh, Oh, ya. repote dadi dagelan. Tansa sungkem ring pangeran. Dagelan jenenge. Dadi ngene Mas, perkara nggon lakon iki. Kowe edan. Nek wis ditabuhi trimo. Ora nembang ora pathek. Nesu. Aja nesu. Yogamu iki panjakmu sakmenake iki. Apa? Sing CS karo aku gur siji. Sapa? Sing gambang tok el. Nggih ta Pak De? Sore mok. Ora no. Jawabane nggih Pak De, krungu ora. Oh, TLK. TLK. Marane Bojonegoro ora ketemu karo biasane dadi rada gelo. Alah, wis ora iso. Aja nesu to. Mbak Niken. Aku anggere anyer kamera iki tak dol. Mriki Mbak Niken nambani Mas Gareng ben ora nesu. Loh, kok lak delok anggere Niken sing nembang ditabuhi. Ya ora? Rame-rame ngoyak doro mabur muluk aduh. Kisah silame megawa. Allah layune kesandang-sandang kuping. Terane dewe udan. Jeneng kupon akeh ora kepen kontrakan teng ombene wis asak makan mokai wadahe akeh kang kebandang kupone katon koplang jebulane sakabehe milik sarwa melok ning
kowe tak anggap bocah sing isih polos, sing iso mengadili keadaan. Ing ngatasé kabeh ditabuhi, kok simbah ora ditabuhi, kowe piye? Saka penemu piye? Nggih mboten apa-apa ta? Mbok Ya hak semua orang mempunyai hak. Yo, Sampeyan ora, sire-sire. iki Nek bengi- rasaku ki mau sing salah kok sampean to, Mbah. lho kok sok aku sing salah? Sampeyan ini kebanyakan request. Jadi semua itu manut sesuai dengan requestnya. Nek sampean ketawal wi mau requestnya jelas ya ora mungkin to. Aku ki wis suwe ra numpak kendaraan dadi ora butuh rebues kuwi. Rebuan ki rak simbu. Request. Rebuan si penjaluk. Iya iya. Nek Mas Bayu kan mau requestnya kan sudah cetak. Yoko-yoko kan sudah menanggapi. Lah aku piye ora itu njaluk. Lah nyuwun Sampeyan nyuwun pripun? Piye? Nyuwun apa? Nyuwune piye? Awake dhewe iki gen ngerti. Jangan pesen apa karo keluarga, tak sampeke. Nah, ada wasiat-wasiat apa? Malah wasiat. Aku rumangsaku ket mau sore iki Bayu ki ngajak patiku. Boten. Aku boten. ngerti kowe. Boten, boten. Alah kowe nek aku mati kowe arep ngrebut bojoku. Alah. Wong sikile iki wong kabeh. Kok sik tembungmu ra enak. Bojo kok sikile iki wong kabeh iki mlaku lak mubeng ngene lho. Wah, wis kok karo aku paling sentimen. Wis ora boten wis pokoke aku. Nduk Niken. Dalam Panjenengan ki sinau sesindenan wit umur pira, Cahayu? kawit umur 4 tahun. Lho, kuwi Mas Gareng. Ora. 4 tahun wis dididik karo tiyang sepuhe dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo, piye? Arep ngapa ngono kuwi? Moh kok usul ya kleru. Mboten. Ada usul apa? Ora. Didikan kalau mulai dini sudah dididik itu biasanya pondasinya kuat. Niki sinden lho, ora kok bangunan. Dadi ngene, Mas. Perkara bangunan iki kudu dibedakake karo perkara sinden. Nah, bener. Ya ora, Ken? Heeh, kok tekan pondasi ya, Mas ya. Lah iya. Awake dhewe ora gawe pabrik, ora gawe omah. Maksudku, Nggih. kalau dididik mulai dasar, iki ora sekolah to iki mesti. Ora sekolah dasar iki wong wis SMA. Piye to, piye to? Kowe arep ngirik kali aku. Mboten. Ora. Pak, kula aja golek dalang liya, Pak. Mriki sing enten wayangan pundi? Njaba nek layar gak lho. Wayangan kok layar. Kenek wayange lho digelar kiwa tengen kemel lho Aku liwat. karo ngandani. Ya wis mangandani. Pinter Joro Langit kalau tidak disandingkan dengan norma etika ora ana gunane. Nggih. Nah, mula contonen baik. Nah, mbae ditonyo. Piye ta? Nggih ditonyo saiki. Contoh. ya. Dicontoh, ditonyo. Iya, dicontoh. Nah, Mergo Mbah Gareng iki duwe prinsip, yen kowe ngajeni gaweamu, gawean mbok ngajeni bakale bisa nguripi. nggih. Wis kebukten saiki. Iki ngerti buktine. Lah kuwi Mbak Niken kuwi no. Lah Mbak iya. Niken kuwi ngopeni gaweane nyatane alhamdulillah iso nggo ragat sekolah dhewe, iso nggo ngumrohke tiyang sepuhe. Lho kok ora hebat ngono kuwi. Nah, ngono. Yen sing ngendang kae. Kok sentimen harus ngendangi apa? Ben Apa? sing gawe rusak irama sing ngendang kuwi yo. Nyapa kuwi pacarku lho. Apa? Kuwi kekasihku lho. Bekakas kaya ngono ki. Ora ngerti. Nanda Dimas Nugroho. Enek Dimase. Lah aku ya ngono Dimas Niken Salindri. Oh, Nanda Dimas Salindri. Oh, piye? Pas ta? Yo ning anu. Kata-kata adalah doa. Yen ana apa-apa tanggung dhewe. Lho, jodoh iku ora mesti bodoh kok. Iya. Kaya entuk, kaya ngene kok entuk kaya ngono kaya rebulan dirembeti tekek. Lah nyapa? Tak belani ya. Entuk bojo kaya Mananda ngene iki malah suatu keberkahan. Kok iso? Berkah Suatu apa? anugerah lho Mas. Nah, kowe munggah rene nak, rene. Wah, gen jejer karo Niken lho. Sapa ngerti ya ta? Engko ana setan adu pitik liwat. Aduh. Ayo kene. Lho, entuk bojo kaya ngene iki suatu anugerah. Astagfirullah.
Jan iki. Wah, Lho. Dagang apa terus iki kok buntele kok. Kowe matur nuwun, Pak. Iki, Mbak. Oke, matur sembah nuwun. Pak. Mas. Niki, Pak. Utang duwite. Lah piye to? Kita sudah diberikan sempol. Oh. Aku ya tak anu, enggak Pak niki Pak kagem jenengan. Aku masih aku dikai, aku ora ngekeki. Pun. Ngeten, mboten Pak, sebabe napa kula kok mboten ngekeki. Sebabe niki garenge pun mati, Pak. Pun, matur nuwun ya Pak, makasih. Pak, kreativitas Matur panjenengan nuwun ya, saya Pak. hargai. Alhamdulillah aku dikai kentol. Ayo. Mas, kok kentol? Sempol kok kentol? Pak, matur nuwun kreativitasnya luar biasa ini. Nggih, terima kasih. Waduh, Jan. Bungkus ramah bumi. Oh, nggih. Nanda di Nanda. Kuwi lho ning gurine kuwi lho. Bah, iya Ayo toh. tak kono jejer kene. Neburi. Piye nih kan? Etok bojo kaya Nanda. Suatu anugerah. Suatu anugerah. Sebabe. Pak masuk rabi jebret, ya toh. Hah? Mas Nanda takon kerja ning luar negeri. Terus Ya tak ya kan. gunane apa rabi karo kowe? Kuwi di gua alon-alon. Tak kan dadi TKI. Masa urung itu apa-apa terus kon minggat iki. Oh, kula niku ditumbalne ngoten lho. Ya ora. Ben nyelot kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? HP Mas Pian, tolong fotokno aku karo Nanda, Mas. Ya aku intang wis fotokno kuwi mumpung Nanda rung lara. Mana fotokno, Mas? Ndang fotonen ya. Nggih. Mau aku lek rambut rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke iki. Makasih, Oh, Dik. tapi nduk aja delok kesine. Nadyan kaya ngene punya kelebihan. Wah, aja didelok ganda. Yang pentingnya ambune. Yo gak enak bae. Ayo, saiki nembang. Ayo Nan, kowe nembang. Mau nopo kita jare. Napa? Ya Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Ayo. Ya, Lintang Asmara. Tak rungokke kanggo kuping itu. Nggih. Ning dibawani sik, ayo pelok barang, Mbah Pengenter. Nggih. Kok tuwek men to sing gedar. Wis akeh tuweke kate jiglok ing pindho ayo. Mas Pandu sing ndang jaipong sik, Mas Pandu kene. Oh, nyogone. Gegarane wong akrami. Ayo, Duh. Ayo kuwi ngelingke karo Niken karo awakmu. Iki jenenge wong arep omah-omah delok pasangan iki ora bondo, ora rupa. Ora rupa. Sesone dibehel ben untune iki rata. Untu ora jangkem dibehel. Kuwi iki rek gawe untu anyar to. Kolu. Kuwi lho bogang meneh. Ceklek untuku. Tangge mangan Kentucky. Untu. Awas sesuk trauma karo Kentucky. Ayo Nan dibawani. Siap. Karo gandrung Niken kuwi lho ketoke ngandani calon bojomu. Ngapa? Ono wong lanang gandrung wong wedok stane ngene iki. Kuwi jenenge jaga. Joko ki ngene sing gagah kok ngene iki. Heh, Mananda wis sakit ya. tak garepi ben tugel loro. Dene kan sakit, Dik. Alah. Kene tak tungkak. Alah. Gegarane wong apadu. Oh, ayo. Gegarane wong akrami. Sebab gandrung iki mripatuk merem. Maju. Ayo. Tutu bondo tutu rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae? Piye to? Ya sing luwes, sing mesra. Mas Gareng, sampeyan aja nyepelekke Nanda. Apa? Iki bos, iki Bos. juragan. Juragan apa? Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka Nanda, Apa? nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Ora tak regoni. Awan-awan kula menika pengusaha muda, Bapak Ya, Ibu. ya. Oh.
pengusaha. Nggih. Pengusaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih dikai ibuke juragan, anake ya juragan. Matur nuwun matur. Penerus ibu. Terus ibu. Juragan apa to iki? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadean kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikeki kok moh. Ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake apa ana mayit jedul. Wah kijinge ngono ada. Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, ciduk, anduk. Ora tuku, ya ranan. Ora Nggih, tuku ya gratis, Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Masa belas gak Tapi itu ngrasake. harus dibeli Mas, karena lek jagani lek sak wayah-wayah ngono lho Pak De. Ah, Aku tak golek grup liya wae. Ora jagane. Sewayah-wayah katoke suwek iku lho. wong dikemuli anget kok mboten purun. Dikemuli anget jare. Ayo. Ning tenan asli dek iki bos kijing tenan. Nggih, Wingi bar bathi lho kan. bathi kula. Ketoke cilaka ning bathi. Nggih, napa meneh pas corona nika sedina wong 5, 6. Berarti mengharapkan virus nih. Ya aja lek iso. Wingi kijinge sing dipajangi tabrak wong. Apes. Kijing gak payu suwe lek kaya tabrak wong. Waduh. Min. Ayo. Mboten jaman tumbasi, Pak De. Amung ati pawi tane Ya dirayu to. Lah iya Kaya sing piye, ndek ben ya lho. ya. Kaya sing ndek ben ya lho, Dik. Dik. Pilih sepatu apa kendang? Balone nikah no. Iya. Mboten. Iya. Luput pisan Makan sempet. kena pisan yen gampang luwe tanganku wanyep gampang Edan. Iya. Wong laras yo. yen nangel Tanganmu anyep. Tanganmu anyep. Nggih anyep. Hati-hati dan cepak kijing lho. aja matiku keri angel Ya wis, ka ya wis. Iya. Angel. angel ka langku Nyapun dadak ambekan dengar. ambekane gak tutup dong tan kena tinumbas enak bakul bakso tuku ora Cegat. wis sampean ki enek anake bawa Aku barang wakile Bayu. Sing gedheke ki aku. kokean nek notoki kono anu Ayo. tan kena tinumbas arto Nduk Ken. Halo. Ana siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Sinten? Sing gender. Wah, Mas Aris. beres kowe tawar apa ora lek gak tawar tak wakili modelmu ngerti wong wedok koplono Sopo kuwi? Kuwi. nggih Loh, wong saking aluse kok ngerti wong Wis. wedok simpangan ngono ki lho kok iso kepoyo. Wela lah wis sikile kudu cepot Wis. Ayo jare kepengin foto. Mumpung kowe isih urip. Yo, lintang asmara. Wis ngadeg, wis ngadeg. Ayo. Ya. Nah, Mumpung ana niken ayo. Ayo. pokoknya ayo rene Pak Harto ndang foto wasik. Yo ora adus sedina lho. Alah bendino ya ora adus ora ngerti sabun bocah iki Ndang foto nen sik nah. Foto, ah foto-foto Foto le, foto. fotono Mas Yan Yan foto Mas Yan, Mas Yan. Awas salaman barang ini. Ayo. awak ya rupane kaya sunduk mentol Ayo foto sik. Awas.
Aja ganggu. Mosok niki foto karo bakul teh. Iya, iya. Ya. Empane kaya anake bakul sempol kok iki. Ya wis. Arase baris. Muga-muga panjang umur ya, Le. Wah, kaya omahe dhek isine nek ora fotorne Mbak Niken karo Mbak Darsini wis loro tok. Nggih kalih setunggal. Sapa? Cakepan. Notasi tok isine omahe niku. Ya, yo lintang asmara. Ayo. Ayo, duet. Mbak Niken melawan iblis. Ayo. Woi. Nggih. Demit. Ayo Mananda. Ciblonke Mas Anggi. Ayo Mananda. Ayo dene kan salempuk. Esek. Yo. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang yasulan Terima kasih. Matur Pak Bayu. nuwun. Terus Deni kan. Waduh.
Ya. Eh. Mas Gareng. Yo, dawuh. Iya, elak ta suarane nada ta. Wah, dan ya iki sing diarani jangan melihat body, yang penting suaranya. Wah, ning aja sembrono lho, iki sing ngarang lagu ki leke ana lho iki. Heeh, Mas Rinto karo sing ngendang ku ya sing awise. Kae sing ngendang, sing kae leke. Leke sing gawe lagu Lintang Asmara. Ayo kene, gentari rene gentari kene. Wah, Tak aturke khusus kanggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Kene gen. Nah, ya. Pokok Pak Jarwo dipun rujak mentah-mentah Pak Jarwo. Wah, Pak Jarwo jumeneng, Pak Jarwo. Pak Jarwo jumeneng. Oke, ayo. Oh, tenang. Wah, Jan, aku sing ngrasake siji mau ya. Wah, terima kasih. Ayo kene gentari. Mriki Pak Jarwo mriki. Monggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Pak mriki, Pak. Pak Jarwo wontenipun nggih ngaten pun dar mentah-mentah Pak Dar. Ada kaya sashimi kayak mentah ya. Lah witeno wong iki asline yo ngene iki kok. Lagune anu Pak Jarwo ngene dawuh dhewe ngersake lagu. Mriki. Saking ras-ratane lho. Sego kurung dipangane ditendang. Kekuatan cinta itu luar biasa ya. Mergo gentari Pak Jarwo, monggo sawetahipun kula pasrahaken. Ya jenengan sing ngawat-awati no Mas Gareng. Zat. Wis ora raup. Pak Jarwo. Nggih. Pripun panjenengan mirsani gentari pripun? Nek kalih niken pripun? Pripun? Pripun, Pak? Nggih tebe. Oh tebe. Tebe pripun? Tebe niki nggih ayu niki. Wah, ya terima-terima no Ken, terima-terima. Terima ya. Nggih. Nek kalek numpami kula Nggih. nggih sir niki. Oh, ngaten nggih. Pun, jan wonten sinten? Wingi dinjang 1 selawe. Pak, dadi niken kalih niki ayu niki. Wong jenengan kalih kula sak pantaran mbok priksa plese 3 ponen, Pak. Kula mboten mendem niki. Lah, mboten betul. Nggih, asli. Tetep niki. Terak lawanane aku kok. Ah, nggih. Pon, monggo dipeto wangsul di air keras, Pak. Kok dia keras. Lagune napa Pak Jarwo? Ngersake napa? Badhe duet rada kempling napa-napa derek. Lagune napa pun? Ninggal katresnan. Wah. Cocok sesuai dengan situasi dan kondisi. Siap, nggih. Bagus. Tapi kula maos nggih. Oh, mboten napa-napa, tidak masalah nggih. Ninggal- Niki kan Mas Garing men legane kono iya, sih. iya. Iki khusus Romeo and Juliet. Waduh. Iki Romeo karo Romeo. Ayo. Kok Romeo? Ora yo. Ya ora. Romeo kan pencopet. Yes. Yo monggo ninggal katresnan. Nun sewu. Menapa? Niki kula mbeta kanca saking garep angsal. Oh, saged. Sinten? Oh, Yang nggih. kersake sinten rencangipun? Di sini kan ada pengurus Nggih. dan pengawas. Nggih. Lah bapak-bapak pengawas kula aturi minggah sepeda. Oh ngaten. Nggih. Bapak-bapak pengawas saking koperasi karep monggo diaturi minggah. Monggo, Pak Monggo minggah pengawas. kalian Pak Jarwo, monggo. Mataram. Ayo. Aoe. Monggo bapak-bapak pengawas. Pundi? Lara disamper kemarin sarang amerke. Monggo Budi. Gentari siap ya. Pripun? Bengi iki kowe arep dirayah
wong telu. Seneng aku dene. Wah. Wonten sekawan, Pak. Oh, Sekawan. Oh, iki kados oh, nggih. perjalanan. Wah. Oh, nggih. Monggo lho, Pak. Nuwun sewu, Pak Petro. Pripun Pak Jarwo? Niki kaitannya kan ada tambahan lagi. Nggih. Nggih, saking top manajemen. Oh, ngaten. Pak Sopo Nyono. Nggih. Kalih Pak Imam Mukri. Oh, ngaten. Nggih, Pak. Sapa nyono kali Pak Imam Mukri. Kersane niki sepindah ngoten lho, direbut wong 7. Oh, nggih, pun. Mboten napa niku biasane beton niku sak kompi kok. Ayo. Monggo Bapak, monggo. Dale ngambrol. Monggo mriki Putih, ingkang dereng jumeneng monggo mriki, monggo tarap. Monggo, Pak. Monggo Bapak mriki. Mas Gareng. Tahu? Sak obah-obahe gentari lho dipirsani Pak Jarwo terus gumun aku iki. Ya Allah, aku. Iki bengi iki. Heeh. Bengi iki gentari tadah. Padang. Wis pun. Niki mungkin nggih anugerah kangge jenengan sepindah. Napa, Oh Pak? nggih. Oh, betul lah. Oh, wis kono. Pak, niki ampun melih kok piyayi sepenten. Niki kulino nggih tombo kecut pajak-pajak niki. Wah, sing nyelentem rasa cemburu, sing nyelentem ku cemburu. Wah, tak idak to. Oh, sing nyelentem bunuh diri. Anu kandhane gen-gen atine ayem. Ora apa-apa Pak gerbengi kita. Iya. Engko tekan ngomong entek-entekno. Wis ngono, kok tekan omah golek gedang ya diuntal ya. Maka ayo ninggal katresnan. Nggih. Pak Jarwo kelawan Mbak Gentari. Sekedap Ayo. Pak Dalang, sekedap. Pripun? Kalau mau kok mireng Pripun? Pak Jarwo, Mbak ini kali Mbak ini kan Salindri sanjange ayu niki. Nggih, pripun Pak? Lah niki badhe nyuwun tolong Pak Yadi. Pripun to? Badhe mriki Pak Jarwo kan mriksake mripate. Ngoten nggih Pak Yadi nggih. Wong ayu niku rasa kok Pak panjenengane ampun. Nah, nggih. Laras Nggih, Pak rasa. Jarwo, Nggih, laras. rasa saestu. Niki kan cocok. Nggih. Cocok. Nggih nek cocok nggih. Pun ngoten niku. Bos kadung cinta kok ya. Ah, pun kadung cinta nggih. Ah, nggih. Saderenge nyanyi Pak Dalang. Nggih pripun? Badhe nyuwun bedheki Mbak niki kalih Pak Gareng. Oh, jan ajeng bedhaki Mbak niki kali Mas Gareng. Nggih. Pun ajeng mang Nah niki leres ajeng mang bedhaki napa? Nggih. 200. Nggih. Nah niki 1,5 juta. Oh, ya. Lah. Kula seksine. Nek leres 200, Mas Gareng 1 yuta. Ayo. Napa Pak? Bedakane napa Pak? Pripun Pak? Presiden Republik Indonesia ke-6. Republik Indonesia Presiden ke-6 ke-6 sapa? kuwi Sapa? SBY. Laras Pak Dalang. Leres no nggih. Laras. Leres. 200.000. Aku 200. Iya. Wis ora ngatek sewengi 200 ayo. Pak De Gareng. Ya. 200 sewu tekan duit tekan lare. Iki jane duit sah ning bareng mbok templeke kene rasa. Ah ora ngatek sewengi 200 karo sing lenteme 2 dina 50 kok. Ana ya terus ra ngono terus laris. Ya sakniki Mas Gareng mang bedaki. Mas Gareng. Tok. RT loro Jepang. Ayo RT loro Jepang sapa? 1 juta Pak Gareng. 1 juta. Jenenge RT loro Jepang. Jepang. Sopo kuwi? Salah. Sopo kuwi? Salah. Asal iki sinten? Salah 20.000. Mun sing penting sah. Sing penting ikhlas. Lagi iki lho pengurus koperasi kok nggo 20.000. Ya ben kok ya. Laris. Nggih, sampun monggo. Maturun Pak, maturun. Maturun. Ayo, monggo. Ayo ninggal katresnan. Pak Jarwo Monggo kalian Pak Jarwo. kalian Bu Jarwo. Ya ora to. Monggo, diaturke. Yuk.
Dadi pepet terus iki. Semangat aku ngene iki. Oh, sesuk gak engkol. Ayo, ayo. Ayo lanjut. Monggo, ya Gen. Aja lali bawalku. Uga manane mas janji-janjimu. Aku kan saja satu. Matur nuwun ya Pak Jarwo.
Pripun aja dawuh napa? Bapak-bapak yang mau nyanyi ndak? Sinten Boten nggih. Sampun. Sampun. Perlu kersane Mbak Salih. Pak Gareng. Pak Jarwo, niki enten kenang-kenangan saking Gentari, dolananipun Gentari pedak dalu, Pak. Kok sak-sake wae rumangsaku kok nggih. Lah, karo Matur nuwun Bapak Nggih, Bapak matur sedaya. nuwun, nggih. Nggih. Monggo lenggah malih. Mriki. Aduh Jan. Yai kene iki sinten? Pengurus kabeh kok tresno nyang budaya. Matur nuwun Nggih, Bapak-bapak. Sampun ngregengaken swasana. Monggo. Nggih, matur nuwun. Oh, nggih matur nuwun. Wah, tiba kemil. Ngene apa ta? Ayo biasa to ning kene iki. Wah, Wah, aku lak tukang nampani. Aduh. Lho kok wong iki rezeki iki yang ditolak mengko ndak seneni karo Gusti. Matur nuwun lho, Pak. Ayo kene do nikahan mriki, monggo. Ayo. Wah, Nggih. bareng ana Gentari rumangsaku kok sawerane mengalir. Tenan wis. Jenenge wong rezekeni ya ngono kuwi, Mas. Nggih. Ning inilah media kita tanpa membeda-bedakan walaupun Gentari kok ngono ning duwe keluyan ya kita beri kesempatan. Wong niku ya sing nyipta urip kok Mas. Leres. Niku kak sing tak nggo contoh niku koperasi karep. POJ leres. Gitu. Kekurangan tidak menjadi masalah, kekurangan bisa menjadi kelebihan. Nggih. Menika. Walaupun Nggih. kula pun jagani yen sewanci-wanci niki wau enten sing boten kuat jejer Gentari. Kembang Wijaya Kusuma pun kula cunduk to mriki. Wah, daturi kok. Sik, aku tak nyoba Mbak Suci rene. Bajing loncat ora ketang musak. Jogetan aku tak nyuwun nduk niken ben jaipong ora ketang. Baik. Urung ta weruh ta? Urung. Oh, pamerno jaipong. Ya karo Mas Gareng. Iya ta. Ono berdua no. Kan kita sudah mempunyai kesamaan. Nah iya no. Sama opo? Iki gawe iki. Oh. Ayo kene Mbak Suci, monggo kene. Aja Monggo Mbak Suci katuran mriki enggal nyanyi. Pak Suci. Mas Gareng pun ngantosi. Ya Mbak Suci enggal mriki. Mbak Suci. Monggo ayo diaturke bajing loncat. Intro saka Saron, intro cantrik bungane saka Saron. Monggo. Ya, men dijogeti nduk niken karo Mas Gareng. Monggo, ayo. Gedek. Ayo.
Diniati oleh dadi seniwati tenan kok Mas Gareng. Oh, iki sing diarani kadung tengah-tengah ya bacutke. Oh nggih, heeh. Kok sale bali teles, bacut kebes ya sisa. Karo leren tak selani sak lagu mergo iki ana sing ngersake Kitir Sumilir. Nggih. Ning kok niken nyen leresik bar joget aja dipaksa. Oke. Iki tak selani Nduk Dini karo Nduk Ayu. Ayo kene. Monggo. Kene Mataram. Urut. Malik Slindro, Mas Gareng. Mangkenake sik wong loro kuwi. Nggih, Nduk. Bingane ditepung jenengmu sapa? Nami kula Pakde. Iya, apa tanggamu? Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusumana Tias. Siwala kaji kokok beluk. Oh, jenengmu Kokok Beluk. Ora. Ayu Pakde. Lah ya ngono wae nganggo Kokok Beluk lho. Awak kuwi bendarane dhewe-dhewe. Oh ya, ciri khas yen ra ngono dudu kowe. Bocah ngendi? Kula lari Madiun. Madiun. Nggih. Isih sekolah apa ora? Tasih. Ana ngendi? UNS Pakde. Wis kuliah. Universitas Negeri Surakarta. Universitas 11 Maret. Oke ora negeri to? Negeri. Lah ya kan negeri Ning padha. ora kok negeri Surakarta niku. Ya, sing baku disambi nyambut gawe ning sekolahe aja ketek. Nggih Pakde, pangesune jenengan nggih. Aja kesusu golek pacar. Mboten pun rampung kok. Hah? Pun rampung. Mboten kesu golek pacar, kurban rampung kok menawa. Oh, barbaran to. Tarik leneh. Oh, yen go eksperimen ki Pakde. Iya, heeh didedel. Go eksperimen biologi. Bocah ini dimingkat iki. Kuwi lho nek kono kuwi lho kok digoleki. Cah jan ngomah iki cawan dene. Dhuwurmu kembang Wijaya Kusuma. Alah. Jenengan mriki, Dik? Oh ya, oke. Nah, ngono dadi ben apa wong iki Pripun to, Dik? ngapa? Sejanmu siji iki telat ngombe obat ya. Kuwi pancen tak edanke aja nganti apik. Ora, kowe iki Genadil jenengmu Nggih, sapa? paring asma sapa, Nggih, nderek tepan. Heeh. Kula Dini. Dini sapa, Nduk? Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari saka ngendi? Saking Nganjuk.
Madiun Nganjuk. Wah, Jawa Timur. Nduk niki kan Kediri lho, pas lho wis. Kediri Nganjuk Madiun. Wah, numpak bis ora mandeg. Ha iya, Suci Tulungagung wis saya ngetan meneh. Heeh. Mbak Anu Dita Banyuwangi ya. Walah kentipe Raja Mak. Gentar iki Nusa Kambangan. Ya aja ngono ta. Ora dandang mangure kok. Oh, enggak ada. Wah. Kongone, nuwun sewu. Isih sekolah. Alhamdulillah, pun lulus Pak D. Oh, saiki wis guru Mas, SPD kuwi. Oh, SPD lulusan ngendi? UNS kan? UNS. Wis dadi guru. Alhamdulillah. Lah kowe guru kok bengi-bengi keluruan tekan kene iki muridmu apa ora keter? Mas esuk Minggu kok libur. Oh ya. Benjing mboten wancine fingerprint. Oh iya. Betul. Ketokno kebolehanmu, kepinteranmu ndereke Mas Bayu kaya ngapa? Niki ana sing ngersake Siriuning, yo buka celuk langgame. Maka. Siriuning sidane. Sidane Siriuning ya. Siriuning, niku ana sing ngersake Siriuning. Oke. Maka yo diaturke. Maka buka celuk, yo Dini. Maka. Sriuning mustika tuban labu tresna tuen sabaya pati. Kula ketunaken dhateng Pak Martono, Pak Pii, Mas Pur. Marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya nandang prangti. Pak Mugini sak putra. Sriwening datang grahita kang prinipta kadange pribadi. Wiratmaya putranira. Lawe antipati. Ayo. Walange kadung. Srihuning putraning ati mangsa mati nalikaning ngoni kapupah ing madya langit perang tanding lawan minak jika. Yo. Oh, lanjut, Dek. Maka. Katresnan ning Wiratmaya dinatite ning Warasihune. Sanadyan wakan Irama seger gubuk kasmara. Nggih, ayo. Yo. Hey. Yo. Ayo yuk. Yo.
nuwun. Nggih, wis diaturke. Jangan mentes-mentes cilik-cilik. Ayo kudu, kudu. Kecil-kecil cabai rawit. Bakune ana pangudine, Mas, kudu sregep sinau. Nggih. Nggih, yo. yo. Ana kuciwane lumrah. Kitir semilir nduk Niken Salindri. Monggo, ayo diaturke sik. Aku arep ngematke iki lagu iki. Nggih. Aku favorit. Aja jamu ana wong tuwa arep ngematke lagu jamu. Ayo, yo nek wong meneng ae ora mesake Niken. Aku kudu dijogeti no ya, Ken. Iya toh. Iya. Semakin malam itu harus semakin segar. Oh ya ora semakin gelap. Semakin semangat. Maka ayo kitir semilir. Maka diaturke. Ya, Cak. Digarap sing penek kae. Suarane Niken ben sing cetha, engko gamelane sing ngerangin. Nggih, maka. Yuk. Si benci
Wes pokoke nimbali nduk nikene ora muspra ya jogete ya suarane ya terajange. Wes pokoke brutu. Brutu ya cucuk. Brutu telek. Cucuk sak brutune kese ora ono ning buah. Iki terakhir ana sing ngersake lamunan. Wis kanggo penutup niki ngersake lamunan. Nggih. Baik. Yo, iki mau ana sing nyuwun lamunan, monggo Cok. Yo jajal digarap lamunane. Ayo. Iso. Ayo apa? Iso. Bisa muga-muga. Ayo. Iki ngetes karo sing demung. Sudah pernah kok ini. Nggih. Pokoke anggere ditinggal pacare yo isine lamunan kok. Kowe kabeh gendeng tak bebanke ning agil. Ayo. Ora doyan mangan lho sae. Yo, monggo lamunan yo. Monggo ayo.
kasih matur nuwun sampun katok anggenipun sami digojekan. Nduk Niken terima kasih nggih. Terima kasih Mas Bayu, sampai ketemu lagi. Nggih. Oke. Kok ketemu tanggal 1 November meneh. Heeh, karo Nduk Niken. Tetep awet sehat, awet laris. Nek ning Solo ya mampira dolan mriko. Nggih Mas, jenengan mesti mboten teng griya lho Mas. Oh, ngomah terus. Saiki nek omah terus buka biliar soalnya. Sudah ya Pak De, semoga sehat selalu panjang. Amin. Cium dulu. Leh. Pengen. Ora pengen digentari kok pengen. Mas Gareng arep paring dawuh napa? Nggih, Donga napa? namung dongaken semoga semakin sukses, semakin maju, koperasi karep dan semakin sejahtera para anggotanya. Amin. Anggota lan yo masyarakat kiwa tengene ketumrapan kabeh.